Saksi wong kasane
Monggo Mas Praye. Yen eleng nalika semono kowe teko pacepan arep ngomong apa neng isor lampune Pak Jowo jebul kowe kok wis duwe Anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji tapi tenan atiku iki jebul kowe kok wis rapi resmi jane uang yen marang aku lebih sodaran sek tak jaluk waktu kanggo aku lajan sedelo bisa tanpa tikanku banyomo kembang mlati karo gandane ati iki mung mikir kowe apa ngono Mas wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah